video sama juga video kirim aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan wa ahyakum. Kali disambi. Nggih, Mbah. Rokok iki kopine. Jejene. Kaifa kale kaya apa? Kaifa kale kaya apa takfuruna? Takfuruna kufur. Tak kuruna kubur sapa sira kabeh. Basim. Ya ahli Makkah tahi. Ahli Makkah. Sing bagus dhewe syuting ora tek gelem terus piye. Kubur billahi. Kelawan Allah. Wa qad kuntum kalian teman-teman ono sapa sira kabeh. Ale teman-teman ono sapa sira kabeh ku amwatan. Kira-kira kang mati. Amit ya Pak Buran. Iku amwatan kira-kira niku Allah. Anyoting sing lemu-lemu. Perkara kang mati. Loro karo cetau. Nu taupun. Iki se kira-kira mani kira-kira mani sandale mbak kaya mau dibawa rekam burung ini kono suara nih ini kini ramutu suara nih prima saman mutu elemen sing kecik kecik dikaji saman mutu elemen sing dikaji tera grup kan gue nek iya ini anggota baru jarang sakit napa-napa nembe badhe belajar. Nggih, gak metu ning kene suarane. Gak metu. Suarane ning kono, he? Full senyum, Kak. Full senyum. Tak kira gamblong kok mundak bagus aku. Nek gamblong kok mundak bagus aku ngono lho, Pak. Bareng tak anu. Bareng tak mat-matne kok. Tibake dulur lanang kok aduh. Malik iki banget. Jan kembarane gamblong e ramah. Yo kaduan to. Lha kok aku mbok padakne gamblong, gawe wong imam arah kowe bagus aku kok iso padakne karo gamblong yo. Lha sing nyetel mung sapa? Musik kan buang ta. Si Sendian Calis Gokas tulang rusuk. Lah masuk manimu di tulang rusuk. Di tele ruang rusuk. Wakeh ya kudu ben gak mambek ya kudu di ditap kumang lo bahane kumang teko barang sing mati terus diuripne diuripne nek nok rahim petang puluh dino rupa apa kayak petang puluh dino rupa apa alakoh zigot rupa zigot rupa alakoh mari rupa alakoh terus mari
bari ngono petang puluh dino mudu kotan ala kotan terus mudu kotan daging kempel daging kempel terus bareng ngono ya terus terbentuk niku apa rupa mani dhisik selama petang puluh dino terus lagi rupa ala kotan ya ala kotan terus pamudu kotan bisa wis kena petang wulan. Petang wulan ini berarti petang puluh dino peng telu satu serong puluh dino iki terus akhirnya lagi bentuk menungso terus lagi ditiup nih roh lagi iso ubah-ubah di jero rahim kehidupan di rahim iku mang lho nek wong senengane seneng polah iku mung ya nek rakime ya nyong waduk nyaduk kaya Mbah Sofi gro-gro nek rakime jungkir balik barang kaya roh Mbah lah ya delok pawakane iku Mbah bina firruhi kelawan niupaken roh niku ala summa yumitukum fikum ing dalem sira kabeh wal istibamu utawi istibam niku walu pertanyaan wa kaifatak guru nabi itu awakmu kok kufur marang Gusti Allah kok ora berterima kasih biyen rupa mani jirine caklis tetes air hina litak jibi krono ngawuk-ngawuk akan ditaji pikrono gawa kenuming kufrihim sangking kufure nikwa lo ulaik sangking kufure ulaik makyamil kurehaning dalam sertane jumenenge dalil bukti-bukti makyamil kurehaning dalam sertane jumenenge dalil awlit taubiki uto krono meleh-melehaken uta krono meleh-melehaken diweleh-weleh nih dipermalukan thumma yumi tukum mongko nuli mateni sapa Allah ing sira kabeh taubeh niku ya di niku Allah taubeh ini cara bahasa Indonesia ini apa diweleh-weleh ini apa ya dipermalukan yang dibuli ini cara bahasa saya ini thumma yumi tukum mongkonuli mateni sopa Allah mongkonuli bakal mateni sopa Allah ing siro kabeh ing dang tiha iya jalikum yang dalam nalikane dadi tutuke piro-piro ajal siro kabeh yang dalam nalikane dadi tutuke piro-piro ajal siro kabeh alaikum sawise ditiup roh kumang terus dek hadise kaya ditentok nih iki besok iye ngamale iki besok ikumang iye rezeki nih iki besok iku mung judune ndek endi iki matine iku mang kapan iki besok bakal dadi wong ciloko apa wong sing bejo terus mulane terus ditelon-teloni dadi pujangga apa tiyang biasa dadi iso calone dadi pujangga apa dadi tukang syuting video iki mung kabeh wis ana ketentuane awake dhewe kare nrimo ae la usahane kumang ya diikhtiari donga didongakne sadurunge genep petang wulan mulane ana tradisi jenenge telon-telon
Tingkepan. Tingkepan nek wis 7 wulan. Nek sak durunge petang wulan kuwi jenenge telon-telon. Dadi sedekah. Sedekah iku mang disunatne ing dal hajat al-muhimmah. Nalikane awake dhewe duwe hajat-hajat sing penting. Lah hajat sing paling penting iku mung ya nyetak anak sing soleh solihah. Ya paling ora ya jenenge lah sing soleh. Sadurunge ditentokne takdire iku mang diikhtiari donga. Ya kaya diwacane surat-surat kae. Iku mang lo penting. Iku mang penting banget telon-telon. Lah nek wis 7 wulan kuwi jenenge tingkepan. Lah nyang apa kok dipasne 7 wulan? Mergo angka 7 iku mang termasuk angka keramat. 7 17 karo 7 likur. Melane sok nek akad nikah jumbo iki dhisik endi iki? Cak Lis dhisik apa Gus Mat dhisik? Apa Pak Sofi dhisik ya ta? Iki cara hitung-hitungane Bu Jonggo. Iku mang sing apik tanggal 7, tapi wulane wulan Hijriyah. Dadi wulane wulan Arab. Tanggal 7 utawa tanggal 17 utawa tanggal 17. Kedawe mbaye Mahrus. Bareng ya, Pak. Apa dibarengne ae nikah masal. Nek tanggal 7 ben entuk pitulung. Luwe apik nek tanggal 17 ben entuk pitulung lan kawelasan. Luwe apik nek tanggal 17 ben entuk pitulung tur akur. Iki hitung-hitungane Bu Jonggo. Lere dina sing apik dina Rebo gawe Mbahye Komarudin Mangunsari. Mergo dina Rebo iku menggawa hawa adem. Akhire rumah tanggane diparingi ayem, diparingi tentrem, diparingi jenjem. Saking ayeme ra duwe dhuwit barang ya wis. Ayem ae ra butuh. Ora butuh budalnya but kawin. Iku mang sing apik dina Rebo gak gampang tukaran. Gak kemrungsung. Lah kula riyen pun kadung anu e dinane dina Ahad umpamane ya ora apa-apa. Nek carane Sayyidina Ali kaya akad nikahe pas dina Jumat. Sunah iku mung dina Jumat. Lah kula kok tukaran mawon karo bojone umpamane. Karo mbok nom. Karo mbok wekno, nek mbok nom ya ora to disayang-sayang nek mbok nom. Kok tukaran nek mboten mriko sing nukari nggih kula sing nukari. Karo anake ya gak rukun umpamane. Golek rezeki kok angel. Napa riyen niku dinane mboten pas napa terus pundi. Nek pancen kaya ngono iku mung jarene Bu Jonggo. Iku mang sing apik napa mbangun nikah digolekne sing pas. Digolekne dina sing ajem. Dina Rebo mbangun nikah iku mang ya nek cara kitab jenenge tajdidun nikah. Ya diakati neh. Ya katine. Pasaran terus apa sing apik Bu Jonggo nek rebo. Gus Bur napa Gus? Kliwon kae niku. Kliwon. Kliwon kok. Hitungane nggo rebo kliwon, ya. Mbok pitu kelon pitu. Nek bae Komarudin ke bebas. Pokok dina rebo. Tanggale golek tanggal 7 utawa 17. Nggih. Utawa 17 bangun nikah. Rebone mergo murep kaya kebo, Mbak. Diarani dina sing adem mergone murep
kaya kebu. Lah kebu iki senengane lak panggonan sing adem-adem. Ngaji nek pengen tutuk, nek nek kitab taklim ning sing apik ya dimulai dina Rebo. Gawe anak ya ngono, ben tutuk. Ya dipasne dina Rebo. Dadi bangun nikah dibaleni ne akad nikah, tapi kok berarti batalne akad sing biyen ya ora. Kuwi justru menguatkan akad sing pertama. Jadi engko ya enek saksine, juga sah rame-rame, juga sah gawe kuwadi, juga sah ngundang perias, juga sah ngundang naib, ya cukup enek saksi loro, enek waline. Nek waline pancen ora iso ngakati dhewe ya diwakil ne sowan gone Gus Burhan apa Pak Aziz apa gone Cak Lis ya ta jaluk di akati nikah diijabi kuwi jenenge mbangun nikah turuduna niku Allah sumayumi tukum sumayuhyikum mongko nuli nguripaken sapa Allah ing sira kabeh mongko nuli bakal nguripaken sapa Allah ing sira kabeh bil ba'si kelawan dentangaken saking kubur bil ba'si kelawan dentangaken saking kubur. Mari ngono besok iku mung padha ditangekne kabeh sangga alam kubur gawe udan mani selama 40 dino terus akhire padha tukul-tukul dhewe. Sangga wiji kuwi jenenge apa kuwi balung kodhok. Sing ndek ndure anu ndure dubur iku mang ora bakal bosok. Kuwi sumbien sumben dadi wineh. Tukulane menungso summa ilaihi mongko nuli maring Allah turjauna bakal den balekaken sapa sira kabeh ya wis to turjauna bakal den balekaken sapa sira kabeh turuduna tegese bakal den balekaken sapa sira kabeh padal bathi ing dalem sause dentange agen padal bathi ing dalem sause dentange agen fayujazi kum mongkon nuli bakal mbales sapa Allah ing sira kabeh mongkon nuli bakal mbales sapa Allah ing sira kabeh bi a'malikum kelawan biro-biro ngamal siro kabeh terus dikelompok nenek padang masar dikewiring sing digawe ngiring kumang geni jadi orang iso leren-leren saya tak leren saya lah rokok-rokokan di saya gak iso newes mari dibangkit nih song alam kubur kuwabeh melaku digiring karo geni nek sampe mandek ya keselomot geni kadang mlakune niku wadong sak donya didadekne siji mulai Nabi Adam sampe manusia sing terakhir arep diadili arep dihisab. Pada lawai di melaku kok kini sampai pasar pon ngono erasane kentole kemus ngintel pupune wis kemeng kabeh njaluk pijet Pak Sofi akhire dipai dalajin karo Gus Burhan lagi pada dino kiamat melakune di ororo masar niku adoe ora karu-karuan. Terus akhirnya mulane awake dhewe niki diperintah nembeleh kurban. Besok kanggo tunggangan nalikane awake dhewe digiring nuju ora-ora masar.
Jadi sak bejo-bejone wong ning wong sing wis tau korban. Jadi gak kesel. Jadi kancane iku mung cek mlaku. Ndek nguri awake dhewe iku wis banter. Mergo mbiyen tau mbleh korban. Nek wedhus kanggo wong siji, nek sapi kanggo wong pitu. Wedhus itu wonge gawedi. Yo panggah kuat, mergo besok weduse iku mang malah dadi rasa. Lah kula benjing pengen nek kumpul-kumpul kanca langgar tabarukan umpamane. Ya ora apa-apa, tuku sapi siji urunan umpamane. Ditumpahi wong pitu sing biasa dijak ngopi. Tapi nek awakmu bareng kanca-kancamu malih bojomu mbok tinggal, anakmu mbok tinggal. Sing apik eh. Sakne sapi terus tunggal yang itu niku nggih sing korban damel sapi niku wonten niku. Jadi umpamane keluargane sampean cak Lis wong pitu. Ya bojone, ya wong tuane, ya anak-anake ku anak pitu. Berarti sapi sitok iku mung di atas nama nih kanggo wong pitu. Terus sitoke gendong gak kuat. Gendong lah koyo mugi diae ta. Napa niku Allah. Gledekane digeret terus dhek numpak. Akhire geleme bayar niku namung napa ongkose ngeret gledekan mawon. Tapi numpake gledekan niku ora gelem diitung. Dan di akhirat yo dinas pajis. Yo kudu wong pitu yo wong pitu tenan. Padahal awake dhewe nek dunya ora duwe kendaraan ngoten bingung ora karo-karuan. Kendaraane lagi diservis ro kare seminggu ngene wis bingung. Men takok bengkel mawon kapan dadine kapan dadine. Ojek mawon pripun? Apa meneh besok di akhirat. Awake dhewe duwe sepeda motor elek-elekan muarme wis ra karo-karuan. Senajan Yamaha 75. Duwe mobil ngene pokok kenek ora kudanan ora kepanasan. Niku wis senenge ra karo-karuan apa meneh kendaraan akhirat. Kendaraan dunya montire wangi kredit. Ya mosok kendaraan akhirat kok sajane ora patek penting. Apa sajane awake dhewe iki kurang yakin apa piye? Imane iki sik kurang apa piye? Kok sajane kok ora patek penting nih urusan akhirat. Sampeyan pripun iki? Tiap tahun kurban pripun turaturan? Tiap tahun kurban. Nggih. Yo sok sing sita disilihne kancane ya. Kurbanmu kira wis sampe pira? Urung belas. Oh, sampe dijada karo kancane. Selamat tinggal Pak Sofi ini. Liane kudu numpak kendaraan lah kok mlaku. Terima mlaku sikil. Ngojek kula. Ngojek. Padahal sepeda motor gane piro iku, Mas? Piro? 13 juta. Iku mange kuat tuku kok mboso wedhus 2 juta iku mule. Kanggo kendaraan akhirat kok awake dhewe. Eman-eman arep tuku. Sajane kok ora patek penting nih urusan akhirat. Wong pancen dereng gadah. Dereng gadah duit. Lah nek montor iku pancen kula damel nyambut gawe. Oh, nyambut gawe iku mung hukume ya wajib golek nafkah. Ya didisine tuku sepeda montore ora apa-apa. Tapi ya karo kelompok-kelompok. Niku Allah kapan-kapan mbok menawa diparingi turan rezeki iso tuku kanggo kendaraan akhirat. Korban pripun korban? Jagung. Lah saking pentinge korban, saking pentinge korban. Iki nek cara Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas, iku mung ya sah-sah ae.
korban banyak, korban mentok, korban jago, iku mung yo sa yo sementara jago sih gak apa-apa. Sok digonyang langgar tabarukan ya. Sakne lho nek belas gak duwe kendaraan mlaku e numpak-numpak jago kan ya lumayan. Wa qala lan dawu sapa Allah. Wa qala lan dawu sapa Allah dalilan hale dadi dalil. Ala lebasi ngatasi dentangi akan saking kubur. Ala lebasi ngatasi dentangi akan saking kubur. Lama angkaruhu semangsane ingkar sopo ulaik ing albasu semangsane ingkar sopo ulaik ing albasu niku minangka dalil dalil niku lebakine wong sing ingkar-ingkar nek bakale niku Allah diuripne malih dibangkitkan saking alam kubur. Walladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a nikah aiza mitna wa kunna turaban nikah wong wis dadi lebu kok kaya iso to kok terus dibangkit nih didadek nih menungso sing utuh maneh wong balungnya wis remek kabeh sing sirain dek lor malih dek kidul nih sing sikile dek lor malih dek kidul mergo digepuki malaikat akhirnya balungnya korat karit malaikat sing dikepuki ya wong sing niku wae ora iso jawab pitakone malaikat munkar nakir utawa wong ya sing nglakoni dosa-dosa sing besok iku mang dadi sebab disiksa ning alam kubur iku mang sing dicicil nalika ning alam kubur iku mang lut dosa krana ninggalne salat utawa nika sesuci nika sembrono sesuci nih akhirnya sholatnya ora sah besok iku mang siksa sing berhubungan karo sholat iku mang didisik nih di alam kubur utawa menyakiti wong liya nika ghibah dan sebagian hadis bin namimah sebab adu domba jadi provokator nalikane teng alam dunya niku dosane niku Allah dicepetne nalika teng alam kubur mulane nek iso wae dhewe ku menikmati aja sampe nggawa dosa dadi nek kuburan karek nampa nikmate la wong iso resi sangga dosa iku mang termasuk wong sing sering kena musibah ya termasuk sandal ilang barang ngono ya nyuda dosa ya utawa nek kula lara-laranen iku mang dipaedala jin barang panggak waras-waras dan iku termasuk nyuda dosa dadi sak bejo-bejone wong niku sak durunge mati niku lara dhisik. Pokok sabar ora ngersula. Niku wayah matine niki wis resik sangka dosa. Lan niku lanek enten wong api kiai lha kok lara-lara dan mawon umpamane. Niku berarti dosane pun tek. Nek dosane pun tek niku berarti musibah niku kangge ngangkat derajat.
kangge ngangkat derajate benjing teng akhirat. Wong asyadun nas balaan niki al anbiya, tsummal auliya, tsummal ulama, tsummal ladzina yalunahum, tsummal ladzina yalunahum. Jadi wong sing paling berat cobane, wong sing paling berat balae niku justru para nabi. Nggih kados kados Nabi Ayub nika cobane napa nika. Loro gatel ora mari-mari sampe entek daginge. Wis ora minggu iki bareng mari. Oh, derajatmu ya dhuwur berarti nek awakmu gudiken. Berarti mulai nek gejala-gejala awakmu iku mang derajate diangkat karo Gusti Allah. Watuk sampe seminggu bareng. Kuwi berarti nek gejala-gejala derajate diangkat karo Gusti Allah. Nabi Yakub kelangan putrane Nabi Yusuf. Iku mang ya susah ora karu-karuan. Para wali ya ngono cobane iku mang ya berat-berat. Para ulama ya ngono. Mulane bayar wani kudus nika gerah teng duramben niku sampe 15 tahun. Sampai kapundut niku gerah ngletak teng duramben niku 15 tahun niku ana niku para ulama terus wong sing derajate sak ngisore wong sing derajate sak ngisore wong sing derajate dhuwur-dhuwur niku cobane cobane niku gedhe. Iki termasuk bojone kowereng barang niku. Niku berarti tanda-tanda alamat arep derajat arep diangkat karo Gusti Allah. Arep diangkat dadi kekasih Gusti Allah. Walladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Wa utawi Gusti Allah. Wa utawi Gusti Allah iku al-azizat. Iku alladzi zat kholako kang wis nyiptakan sopo alladzi kang wis nyiptakan sopo alladzi lakum manfaat maring siro kabeh lakum manfaat maring siro kabeh maing perkoro maing barang fil ardi kang tetep ing dalam bumi ayil ardi tegesi bumi wamalan perkoro wamalan barang iha kang tetep ing dalem ardu iha kang tetep ing dalem ardu. Jadi kowabe apa sing di alam dunya niki diciptakne kanggo menungso kecuali perkara-perkara sing dilarang perkara-perkara sing diharam nih nek jelas-jelas ora enek larangane baik berupa dalil Al-Qur'an utawa hadis iku ora enek larangane sing jelas niki berarti niki nek cara Imam Malik niki al-aslu al-ibahah berarti niku hukume niku wae halal mergo kabeh sing teng donya niki diciptakne kanggo menungso. Mulane Imam Malik niku ngukumi halal bekicot tapi syaratnya kudu dibeleh. Tapi ya carane beleh wong gulune gak ketok. Niku nek cara Imam Malik nek khasarat niku sing cilik-cilik ngoten niku carane beleh pokok dipateni. Nalikane mateni niku diniati beleh. Ya rapopo penting mati. Apa digodhog dicemplung ning banyu panas. Nalikane nyemplung niku kudu bismillah. Nek dere Imam Malik maca bismillah nalikane mbleh niki hukume wajib. Terus diniati mbleh, dicemplungne diniati mbleh. Dadi nyemplungne bekecot bismillahirrahmanirrahim dicemplungne banyu panas diniati mbleh.
Lha niku nek cara Imam Malik niku bagine wong sing ora jijik, tur ora membahayakan, ora alergi. Niku hasyarat niku hukume halal. Lha sing bekecot sing di terminal-terminal niku duka. Ngerti madhab Imam Malik apa ora kira-kira? Nalika mateni kumang diniati mbleh apa ora? Nalikane mateni kumang maca bismillah apa ora? Ya termasuk laron dan ini Imam Syafi'i ya ora halal. Haram tawon, tawon itu ya termasuk hasarat. Madhab Syafi'i kok mangan botok tawon. Kecuali nih kok sing nggih sing sik rupa bakal nika apa jenenge nggih. Tolone sing urung enek nyawane. Nek tolone sing ora urung enek nyawane niku dibotok mboten napa-napa. Tapi nek pun obah-obah nika. Nek pun nggih. Nek pun obah-obah niku halal cara madhab Maliki, tapi syaratnya dibeleh. Carane mbeleh niku wau. Pokok dipateni nalikane mateni niku maca bismillah. Oh sampai-sampai Imam Malik niku tikus niku nggih halal. Niku nggih niku al-faqrah niku nggih halal. Tapi nek al-faqrah niku kedah dibeleh lho nggih nek digowok mati mboten oleh. Masalah gulune niku wis genah nek gulune. Lan iku ya kudu dibeleh kaya mbeleh pitik. Niku Imam Malik tekek barang niku. Nek cara Imam Malik niku hukume halal. Napa-napa? Ya mboten napa-napa tapi dibeleh. Dibeleh. Niku hukume halal niku nggih termasuk hasyarat kayawan kegeremetan. Nek cara Syafi'i, madhab Syafi'i niku haram, tapi nek kanggo tombo, tombo gatel. Ora nek tombo liyane obat kanggone dokter niku wau kurang mujarab. Obat liyane wis gak nemu. Terus akhirnya diomongi karo pujangga. Golek otekek. Obat luwe ini beli pun niku. Obat luwe. Sedulungkas obat luwe. Jami'an kali sekabiani. Jami'an kali sekabiani litang tabi'u supaya ngalap manfaat sopa suruh kabe. Sekrono harai ngalap manfaat sopa suruh kabe. Atau terapun ngalap manfaat sopa suruh kabe. Bihi kelawan ma watak tabirulan ngawak ngalap tulodo ngalap tulodo tepo tulodo sopo siro kabeh ngalap tepo tulodo sopo siro kabeh tumastawa ilas sama ifasawa hunah tumastawa mongkonuli nikwalo nguasani sopo Allah. Nek makna asline niku irtafa, makna asline niku munggah. Tapi Gusti Allah ora mungkin. Gusti Allah itu manggon dek langit. Munggah nyang langit. Mergo pangeran niku mang ora manggon. Mergo pangeran niku mung ora manggon, tapi nek cara Ibnu Taimiyah Gusti Allah itu mang lo manggon dek ares dek dure langit. Mergo Al-Qur'an iku mang istawa ilas sama manggon go dhuwur. Niki nek cara Wahabi niki jelas-jelas akidah sing sesat, akidah sing keliru. Mergo laisa niku laisa kamislihi syai'un. Gusti Allah niki mboten nyerupani suwiji-wiji, mboten nyerupani makhluke. Lan nek makhluk niku manggon berarti Gusti Allah mboten manggon.
Nek Gusti Allah nek makhluk iso disawang. Nek Gusti Allah nalikane teng alam donya niki mboten iso disawang. Wujud tapi mboten niku Allah, mboten ketinggal. Mboten padha karo makhluk. Niku lho sesate akidah Wahabi, dadi mulane diarani mujassimah. Mereka nganggep Gusti Allah niku rupa jisim sing manggon teng ares, bertahta di ares. Niki jelas-jelas akidah sing keliru. Mulane bener awake dhewe niki melok Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu Sunnah wal Jamaah nek teng mriki nggih Nahdlatul Ulama, niku jelas-jelas akidah ini ku akidah sing bener. Istawa nguasani sapa Allah pada khalqil ardi ing dalam sausia nyiptakan bumi. Enten sing manani istawa nejo sapa Allah. Nejo sapa Allah ae kosoda. Ae kosoda tegese nejo sapa Allah ila sama imaring langit. Fasawahuna monggo ndadekaken sampurna. Monggo ndadekaken sampurna sapa Allah ing sama niku Allah ndadekaken sampurna sapa Allah ing sama. Berarti niki nyiptane dhisik langite napa bumine niki. Li'anna khalaqal arda fi yaumaini. Gawe bumi niku namung rong dina Gusti Allah. Sajane seumpama sak lapan nggih saged. Tapi niki Gusti Allah niki mulang. Mulang awake dhewe, mulang kawulane. Dadi ya apa-apa iku mang lho kudu enek niku Allah target waktune. Tapi sakjane semua Gusti Allah nggih bumi sak lapan niku nggih saged. Wa khalaqal jibala wa khalaqalan nyiptakaken sapa Allah al jibala ing pira-pira gunung. Niki minangka pangkune bumi. Mulane nek gunung arep bledos niku biasane gempa riyen. Lindu riyen. Dadi obah-obah dhisik terus baru mengeluarkan lahar. Padha karo gunungnya Pak Aziz. Nah arep mengeluarkan lahar iku mang lho terjadi gempa lokal dhisik. Terus akhirnya baru mengeluarkan lahar niku minangka paku. Liyane ya padha ae. Wal aqwata lan gro-gro panganan kekuatan niku. Wa ma fil ardi niku namung rong dino. Terus bumi sak gununge, sak tanduran-tanduran sing kangge panganan kekuatan niku didadekne namung rong dino. Niku fatakunu al jumlah arba'ata ayyamin. Oh berarti niku bumine niku rong dino, terus isine bumi niku rong dino. Berarti kumplite niku petang dino. Sak lapan iso kok ya. Dekat butuh waktu petang dino. Niku nggih muru ini kula kawulane. Dadi apa-apa iku mang butuh waktu, butuh telaten, butuh kesabaran. Dadi aja grusa-grusu. Dadi marai awake dhewe. Nek nglakone apa-apa niku sing tenang mas e. Ojo grusa-grusu alon-alon. Latihan alon-alon.
kabeh iku mang butuh proses. Niku mau lo ad-dhamiru utawi dhamir iku yarji urujuk apa dhamir ila samai maring lafadz sama langit niku liana karon temen sedune sama karon temen sedune sama iku fi maknal jam'i ing dalem makna jamak al-ayilati kang niku mau lo bali utawa dadi ilaihi maring ma ilaihi maring ma ay sayyaru hatu kesin dadi akan sopa Allah yang dadi akan sopa Allah yang sama nikwalo kama kaya nikwalo dawuh kama kaya dawuh fi ayat yang dalam ayat ukhra kang guneh rupane fakodo guna mongko nyampurnakan sopa Allah yang sama nyampurnakan sopa Allah yang sama sab'a samawatin kelawan pitu piro-piro langit kelawan pitu piro-piro langit malah didadekne pitu dadi sempurna malah dadi pitu nikmala dadi sawise nyiptakne bumi fa'ba'da dzalik kulikot asama terus lagi nyipta ni langit merani langit kali bumi niki umure sik tuwek bumi boso langit wis dicipta ni terus akhirnya bumi ni niku dirata ni digelar wa kholako jami'a mafiha terus dilengkapi karo isine bumi bumi niki penghuni nggih menungso kalih jin kalih niku maula setan sak panunggalan langit niki penghunine niku nggih malaikat penghunine niku para nabi tapi langit niki tasik meri kalih bumi. Merga bumi niku ala dipanggoni kalih Kanjeng Nabi. Lah kok mule ya men awakmu dipanggoni karo Nabi Muhammad lahire yo ndek bumi, manggone yo ndek bumi. Terus akhire kalih Gusti Allah niku diijabahi panyuwune langit niku Allah. Terus akhirnya Kanjeng Nabi dijak rekreasi karo malaikat Jibril dijak jalan-jalan mlaku-mlaku delok-delok langit mulane nenek umate Kanjeng Nabi niku rekreasi niku ya ora enek salah niku niru-niru Kanjeng Nabi ya sekali-kali delok bandara apa piye sekali-kali ndelok pantai apa piye iku mang lo ngilangi kesusahan sebab samawatin kelan pitu pira-pira langit wa utawi Allah wa utawi Allah bikuli sayin kelan saben-saben suwiji iku alimun zat kang mudaneni alimun dan kangutan ini mujmalan kelan gemblengan wa mufasolan lan kelawan perinci-perinci ini kual mujmalan kelawan dan gemblengakan wa mufasolan lan kelawan dan perinci-perinci afala tak tabirun anotomong ke orang ngalap topo tulodo sopo siro kabeh angen-angen sopo siro kabeh anala kodiro yang temen setunai zat kang kuoso ala falki zalika yang atasnya nyiptakan mengkono-mengkono langit bumi yang atasnya nyiptakan mengkono-mengkono langit bumi
ibtidan ing dalem kawitane, ibtidan ing dalem kawitane wa utawi nikwa lo khalaqu dzalika ibtidaan wa utawi khalaqu dzalika ibtidaan iku a'zamu luwe agung, iku a'zamu luwe agung minkum nikwa lo sangking siro kabeh nikwa lo iku kodirun wa a'zamikum iku kodirun zat kang kuasa, iku kodirun zat kang kuasa ala i'adatikum ing atase mbalekaken sira kabeh, ing atase mbalekaken sira kabeh. Dene Gusti Allah iku menggawe langit bumi lho. Kene contone menciptakan langit bumi, mroduksi langit bumi iku mang lho. Iku menggampang bagine Gusti Allah. Lene trimo mbalekne. Balik ni awakmu kemungan sing wis jadi lemah, sing dek kuburan iku mung lekarek balung tok utawa wis jadi lemah, wis ora enek belas tulang belulangi, iku mang bagine Gusti Allah iku mang luweh gampang. Bagi ni Gusti Allah luwe gampang, tapi sakjane Gusti Allah iku gampang kabeh. Ora enek sing angel bagi ni Gusti Allah. Nek bagi ni awake dhewe iku mung produksi iku mung ya angel. Nek ngerusak iku mung gampang. Nek wis rusak balekne dadi apik neh iku mung ya angel. Sudah motor kadung rusak, iku mung ya ra iso kon bali neh kaya nalikane anyar, kaya nalikane isih orisinil, isih anyar. Tapi nek mobil saged iso ya mobil insyaallah saged nek iso rayen neh iso. La bojo yo ngono gak iso, kon perawan kaya perawane yo gak iso. Apa meneh apa meneh wis anake wis 5 kaya Pak Aziz ngene. Kon balik prawane ya gak iso. Sekawan bae. Hah? Sekawan. Ora gek papat. Niku melane. Tapi nek bagine Gusti Allah antarane nyiptakne pertama ngerusak ya gampang, balik neneh ya gampang, gawe bumi ya gampang, ngerusak bumi benjing dino kiamat niki nggih gampang bagine Gusti Allah. Balekne makhluk urip neh niku ya gampang bagine Gusti Allah. Wong kuasane Gusti Allah niki mboten terbatas, tapi kadang-kadang awake dhewe sing membatasi kuasane Gusti Allah. Nek lara nek gak diobati rumangsane niku ora iso waras. Lara nek gak digawe ngene dokter, nek ora gawe resep dokter niku rumangsane niku ora iso waras. Berarti awake dhewe niki mbatesi kuasane Gusti Allah. Lene wong biyen-biyen lara weteng trimo disabuki karo godhong sembuan ngono terus das dus terus wetenge penak rasa penak neng waras niku mergo wong biyen niku lah yakine dateng kekuasaane Gusti Allah niku tenanan, ora mbatesi dateng kuasane Gusti Allah. Ana wong arep nglairne ngoten ditunggoni dukun bayi. Jarene dukun bayi nek wis sangate iku ya metu-metu dhewe. Nek urung sangate ya urung wayahe metu. Ngono iku nek wayahe metu ya metu-metu dhewe. Ya bayine ya sehat. Ya dadine kaya Pak Aziz ngono iku mang. Biyen niku mang ya trimo ditunggoni dukun bayi. Kadang metune ya sak nggon-nggon kadang
kadang dukune rong teko wis metu dhisik. Kaya Pak Sofi paling kira-kira dukune rong teko wis metu dhisik, selara betah nek jero. Niku nek masalah wong biyen niku yakine dateng kekuasaane Allah niku tenanan. Kadang-kadang awake dhewe rezeki ya ngono. Batesi Gusti Allah. Rumangsane ning walu rezeki ning kudu teko sawah. Nek sawahe apik saweneng. Padahal yo ora kudu teko sawah. Saking ngopi mawon nggih. Kadang caklis ngene. Karo ngopi ngene kadang ya terus entuk job. Terus akhirnya malah ketekanan rezeki. Akhirnya nek sawah gak panen susah ra karu-karuan. Mergo awake dhewe mbatesi rezeki niku tekone ya kok ora kuwetok. Padahal kuasane Gusti Allah niku mboten saged dibatesi. Mulane innallaha ala kulli wa bikulli syai'in alim. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jamin tenan iki. Mas tunggal jam. Lah kok wis suwi, jam 11. Punjul kurang. Dipecah-pecahne Mbah Yai, jam 11.10. Kurang 10. Selebih 10. Oh, wis kebengen iki. Wis. Kalian ngentasi taneke sego. Oh, ngono. Karo ngenteni taneke sego, sajane ora kudu taneke. Nek dikersane warek ya panggah margi. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Wa qurlan nutura sapa sira. Wa dzikrulan nutura sapa sira ya Muhammad tuhi Muhammad idza qala ing dalem nalikane niku Allah dawuh ing dalem nalikane dawuh sapa rubuka pangeran sira dawuh lil malaikat maring boro-boro malaikat lil malaikat maring boro-boro malaikat dawuh Gusti Allah ngeten ini temen setune ingsun. Ini temen sedulur yang seni kuja ilun datkang dati akan fil ardi ing dalam bumi fil ardi ing dalam bumi khalifatan ing khalifah khalifatan ing khalifah khalifatan ing khalifah ya khulufuni kang ganteni sapa khalifah ing ingsun kang ganteni sapa khalifah ingsun fitang fidi ahkami ing dalem niku alung lestareaken pira-pira hukum ingsun ing dalem lestareaken pira-pira hukum ingsun iha ing dalem ardu. Iya yang dalam ardu wahwa utawi khalifah wahwa utawi khalifah iku adamu adam di elingo Muhammad nalikane Gusti Allah paring dawuh marang para malaikat dawuh Gusti Allah aku arep dadekne khalifah pemimpin sing ganteni aku maksudnya ganteni niku nggih nerusne niku Allah mujudaken niku Allah aturan-aturane Gusti Allah hukum-hukume Gusti Allah. Dan Gusti Allah langsung perintah marang kawulane ora perantaraan nabi, ora perantaraan rasul. Iku mang ora kuat.
niki didawaken teng khasiah sawi niku lah wa dzalik annal ibad anal ibad la taqata lahum fi talakil awamir wan nawahi minallah bila wasitatin. Jadi ora kuat nek langsung nampa perintah Gusti Allah, larangane Gusti Allah, bal wala bisa wasitati malakin. Jangankan Gusti Allah, sumpama sing merintahne malaikat iku mah nawae dhewe roh wujud asline malaikat, niki awake dhewe niki mboten kuat. Olehe malaikat Jibril mawon nek lare niku nek nek napa dibentangne niku wae dikepakne lare niku wae ora ngebeki ngebeki bumi ora kuat awake dhewe nyawang malaikat malaikat munkar nakir apa maneh awake dhewe ora kuat mulane awake dhewe niki lantaran nabi sing sabar dhewe niku malaikat Ridwan niku sing jaga swarga mulane awake dhewe niki terus diutus Kanjeng Nabi niki kangge niku Allah nyampe nih perintah-perintah Gusti Allah, larangan-larangan nih Gusti Allah. Lawai dhewe kira-kira nek petuk Kanjeng Nabi langsung nih ya paling-paling niku mbuh kuat napa mboten. Terus akhirnya mulane awake dhewe niki bejo-bejone wong niki mulane perantaraan para ulama niki awake dhewe iso nrimo ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Gusti Allah sing disampaikne lewat Kanjeng Nabi. Wa utawi niku Allah khalifah iku Adamu niku wawlo Nabi Adam. Akhirnya diprotes karo malaikat, kalu kode matur sopo malaikat Gusti Allah mawon nggih diprotes karo malaikat apa meneh awake dhewe. Niku mulane ya biasa wong Gusti Allah mawon diprotes kalih malaikat niki nggih mboten piye-piye. Kalu matur sapa malaikat, atajalu ana tanda diaken sapa panjenengan, apa tanda dosaken sapa tuan, apa tanda dosaken sapa tuhan tuan pihak yang dalam ardu man eng wong yuk si tukang gawe kerusakan sapa man pihak yang dalam ardu bil maasi kelan gura-gura penggawe maksiat, bil maasi kelan gura-gura penggawe durhaka niku Allah. Wayas pikulan ngilekaken lan ngilekaken sapa man atimaa ing kira-kira getih, atimaa ing kira-kira getih bil qatli kama fa'ala banul jan. Napa niku lafate sak derenge bil qatli? Napa Gus niku? Napa? Sak derenge bil qatli. Napa sik dimakne to? Nggih, sabare napa? Yar yo
Yuri Kuha Bilkot. Yuri kok Yuri Kuha Bilkot li kama fala benar. Oh, mantan. Oh, siapa tak kita ke Persibaya Yuri Kuha ngilaiaken sapa man ing timah. Yuri Kuha ngilaiaken sapa man ing timah Bilkot li kelawan mateni. Niku mergo saking apike malaikat niku wau. Ora sadar sapa sing diusuli, sapa sing diprotes. Niku Gusti Allah. Mergo malaikat niki pengin bumi niki mboten digawe maksiat. Mboten digawe pertengkaran. Paten kinaten mergo sadurunge niku penghunine niku jin. Jin niku senengane durhaka mawon. Jin niku alus senengane tukaran mawon. Terus akhir malaikat niki prihatin niku konek. Adam niku mung kaya kelakuane jin niku mung lah ya. Bumine tambah ruwet, bumi ini tambah rusak. Nikmalah kama fa'ala kaya oleh agawi, kama fa'ala kaya oleh agawi sopo banu lejani anak turune nikmalah biro-biro jin, anak turune biro-biro jin. Mulane nenek jin kok seneng usilai. Niku yo maklum banjen yo mbambairin ngoten niku. Senengane niku ganggu senengane tukaran. Karo sebab karo bangsane dhewe iku mong. Senengane niku tukaran paten-patenan. Jin niku yo iso mati. Tapi umure niku atusan tahun. Wakanu lan ono sopo banul jan iku fiha ing dalem ardu. Iku fiha ing dalem ardu lan iku kepalane jin iku jenengi iblis. Waroi suhum iblis. Niku Allah. Niku ra'ise niku kepalane jenenge iblis. Pala maaf satu monggo semangsane niku Allah. Monggo semangsane gawe kerusakan sapa banul jan niku Allah. Arsala monggo ngutus sapa Allah Gusti Allah. Sapa Allah Gusti Allah alaihim ngatasi banul jan. Al malaikat ing pira-pira malaikat fatarduhum mongko nolak utawa ngusir sapa malaikat ing banul jan. Niku wae mongko nolak utawa ngusir sapa malaikat ing banul jan. Diusir ila jazairi maring pira-pira pulau. Ilal Jazairi maring biro-biro pulau, jadi pulau sing kosong-kosong dikual akhire dihuni kali bangsa jin. Ini termasuk pulau Jawa niki. Sak derenge dihuni menungso niki dipanggoni bangsa jin. Di bangsa Semar, Petro, Gareng, saandane sing pusate teng nek cara gusturan sing ahli sejarah niki pusate teng Gunung Tidar. Terus akhirnya ditakluk ning kalih Syekh Subagir. Sadarenge niku menungso niku sing badhe manggon teng tanah Jawa niku lah dipateni, dimusuhi karo bangsa jin.
bisa ditumbali kali saya subakir akhirnya bodoh manggon teng gunung-gunung, bodoh manggon teng alas-alas, bodoh manggon teng segoro, terus akhirnya tanah Jawa niki aman, kecuali wong sing senengane sapa gunung, sapa alas, sapa laut, niki sok-sok diganggu. Pancen niku menenten perjanjian nih, niku wilayah kekuasaan nih bangsa jin. Wal jibali akhirnya Mbah Petruk niku manggon teng Gunung Merapi. Wal jibali lan piro-piro gunung. Wal jibali lan niku Allah piro-piro gunung. Wal jibali lan piro-piro gunung. Al-Fatihah. Papor. Ngurus nih. Terus. Parfume mobil bisa wedhus.